Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak. Ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai we tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak, jujur. Ini ketok bener sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa jujur mbek ra kondo? Apik ra kondo. Mulane nak ke maksiat langsung istighfar mbek Pangeran, karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat من ستر مسلما ستره. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu ora roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong, wah, sak Ruhin wae wis kiai gede sing nang pidato wae ngambung wong, apa meneh aku. Wah, enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin, wah repot tuh. Mulane saya ulang-ulang ya. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal tuh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah أعلم منا. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang nopo? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah, niku cocok ngono, ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah, kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya, eling-eling. Dadi sawaya titenane setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to وفي القلب منه شيء. Meskipun kita agak gimana, lah agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham, oleh nopo? Hujjah. Mergo Nabi ya wong pinter tenan, selain Nabi ya wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Nggih. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sing kula maksud nggih? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal تعالوا نؤمن بنا ساعة. Kena kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhingi, wong alim kula. Lah kok kecuali soban sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kathah kula, maksudnya apalagi hadis sahih, yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, Ruhin kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil, kecil sekali gitu. Molak-malik nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kowe roh Gus sebabe Nabi kok do ganteng ya. Kena apa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan jare. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak Nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahi kakean Gus. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora, ya gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahi gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahi. Oh, aku mau dipikir dhewe jadi alasan. Paham ya, terus kula suwun, kula buktikan berkali-kali. Saya akan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi إلى يوم القيامة. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula niku riyen nate napa mawon mo limo nate ngene-ngene. Kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya, cucunya, setiap kali anaknya, cucunya nyuwun sewu mau zina atau apa, "Alah, dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok." Ndak, ini fair saja, paham nggih? Padahal dalilnya baik, cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu luwih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni, ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sing penting ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi, kudu dadi wong apik. Wis biasa ae, fala tuzakku napa? Anfusakum. Ora usah sok suci. Jadi misalnya kowe tau maksiat jadi kiai kok gagal, umat bubar, aku iku sapa lah, aku yo gento bloko ketutupan ngono ae ngono bar. Aja malah ngamuk. Kuandani wong ra bener lah, sing ra bener iku sapa? Utawa malah nak pas mati bar, "Alhamdulillah cah, saiki wong eleke wis ra dadi kiai, pas iki." Menika kan apik to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan, mosok ngaku zino, ngaku mo limo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anakem sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, "Aku ya tau zino, cong, ya tau nyolong." Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak putum, "Mbahku yo tau. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tau wae." Lah yo repot. Lho nggih kan? Bahaya, bahaya sekali. Nah, mulane inna apa? Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad atau wa khairal huda huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok ndak jujur. Ya jujur aja jujur, pokoknya aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi sare. Dadi syariat. Wong kula kiai, sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggep mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih, kula ya rapati krungu. Kula niki nate diceritani tiyang. Tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita, "Gus, kula maksiat napa pun nate." Malah ora sekedar maksiat, Gus, tekan sing tak nggo biayai maksiat itu ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir, Gus. Biasanya untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lah, Gus, sing maksiat maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki ben tobat, tuwanan ben tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama wis siji, aja cerita iku meneh. Tobatan siji aja cerita iku meneh, terutama ning anak putu. Lho, kula cerita ben ora kaya aku. Ya nek tau cerita malah sok ben diterobok goblok, dikandani kiai ora ngandel nggih. Kandhani kiai ora ngandel. Goblok kok ora barbar. Nggih Gus, kula ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak ora nyucuk kowe utawa wong misoi kowe biasa iki. Saiki alhamdulillah melarat terus wis ora iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula? Oh, jek ana meneh. Tenang ae ya ngono. Saiki ora ana raja, manane ya wis ngene iki babak belur melarat. Kadang-kadang nggih kula tilik nggih Gus, muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ora iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan ngoten, kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahir. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno, mujahirin sing kata jahroh. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten.